barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Semoga Allah memberikan kebaikan kepadamu atas dirimu dan selalu mengumpulkan kalian berdua dalam kebajikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah. Pemirsa yang berbahagia, tiada kata yang pantas dan patut kami ucapkan kecuali sanjung dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya yang teramat agung dan mulia. Mempersembahkan rekaman bergambar serangkaian acara yang berlangsung sebagai dokumentasi yang indah bagi keluarga pada prosesi resepsi pernikahan. Rangkaian perjalanan hidup dua insan yang berbeda jenis hati dan perasaan atas karunia ilahi Rabbi disatukan dalam kebersamaan dengan melewati pintu halal dengan payung pernikahan. Ikatan cinta kasih dua insan yang memadu kasih dengan tali ikrar yang suci untuk melangkah, menata sunnah, menyingkap mawaddah menuju keluarga yang sakinah di bawah naungan ridho dan karunia ilahi Rabbi bersemayam abadi. Adapun prosesi akad nikah dan jamuan sederhana resepsi pernikahan guna menghimpun doa restu dan ucapan selamat dari segenap sanak kerabat dan handai taulan diselenggarakan pada hari yang telah ditentukan oleh keluarga. Pemirsa yang berbahagia, Allah itu indah dan mencintai segala sesuatu yang indah. Demikian pula untuk memperindah dokumentasi keluarga ini, betapa perlu kita renungkan keindahan anugerah Tuhan yang Maha Kuasa yang tersirat dalam bentuk rangkaian bunga-bunga sebagai lambang pesona. Tebaran aroma harum semerbak menyatu dengan terpaan semilir angin yang mendesirkan puji-pujian yang indah, seolah melantunkan lagu yang syahdu tentang kasih cinta sepasang muda-mudi yang menebarkan benih kasih, membisikkan kabar bahagia dengan sejuta makna dalam lembaran baru sejarah kehidupan anak manusia. Kuncup-kuncup bunga bermekaran menebarkan wewangian dan harum semerbak, memancarkan senyum bahagia bagi mempelai berdua. Warnanya nan elok dan bentuknya yang teramat menawan, seakan menyingkap ketampanan dan kecantikan kedua mempelai yang akan disatukan dalam ikrar yang suci. Hari ini adalah merupakan awal bisikan hati dua insan yang akan memulai kehidupan baru dengan setumpuk harapan dan keinginan yang terbayang di pelupuk mata. Meskipun tidak terlukiskan dalam kalimat yang indah, namun keindahan itu telah tercipta antara belahan hati gantungan jiwa yang akan disemaikan dalam rumah tangga yang bahagia sebagai wujud dari buah perkawinan yang merupakan bersatunya dua kelahiran dalam satu kekuatan cinta. Bagaikan hembusan angin duta suara yang mengembara, menebarkan warta bahagia tentang perjalanan sejarah hidup anak manusia yang dirajut dalam satu rekaman video, guna mengabadikan kilas sejarah yang penuh dengan kenangan dari anugerah yang Maha Kuasa. Album kehidupan kini telah memancarkan potret kebahagiaan. Bingkai dan lembarnya telah membiaskan mimpi-mimpi indah yang syarat dengan sejarah, penuh dengan kenangan. Pemirsa yang berbahagia, kini marilah kita saksikan serangkaian prosesi pernikahan yang telah dijadwalkan oleh keluarga. Arsalahu bil huda wad dinil haqqi liyudhhirah ala ad-din kullihi walau karihal musyrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi amma ba'd. فيا أيها الحاضرون
أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح sunnati wa man raghiba an bi sunnati falaysa minni. Saudaraku Mas Agung Supriyanto, selamat ya, sesaat lagi panjenengan berdua akan menjadi pasangan suami istri. Panjenengan berdua akan dipersatukan dalam perjanjian suci ikatan pernikahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat, pernikahan panjenengan ini tidak hanya disaksikan oleh keluarga besar panjenengan, akan tetapi juga disaksikan oleh Allah dan para malaikatnya. Maka dari itu berjanjilah pada diri panjenengan, apapun yang terjadi nanti dalam rumah tangga panjenengan, jangan mudah menyerah. Ibarat kata, badai pasti akan berlalu, hujan pasti akan reda, banjir pasti akan surut. Begitupun permasalahan dalam rumah tangga, pasti ada pasang surutnya. Bismillah, nawaitu, semoga ini menjadi yang terbaik bagi panjenengan, awal yang baik pula bagi panjenengan, dan pada akhirnya Allah akan memberikan kebahagiaan dalam rumah tangga panjenengan. Sampun siap Mas? Monggo salaman kalih kula. Monggo wonten ing manahi jenengan niati ibadah derek perintahipun Allah lan derek sunahipun Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Uzawwijuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsyakin bima'ruf au tasrihin bi ihsan. Saudara Agung Supriyanto bin Yasmin, saya nikahkan dan saya kawinkan Siti Sri Mulyani Maidotul Hasanah binti Sriyono kepada engkau, yang walinya telah mewakilkan kepada saya dengan mas kawin uang tunai 1.382.600 rupiah, engkau bayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Siti Sri Mulyani Maidotul Hasanah binti Bapak Sriyono dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pripun saksi? Sah nggih, sah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alallahu wa ja'alaka barakallahu laka wa baraka alaikuma wajma' bainakuma bil khair. Allahumma alif bainal arusain kama alafta bainal Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina Musa wa Safar wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Sulaiman wa alif bainahuma kama alafta baina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatul Kubra wa alif bainahuma kama alafta baina Ali bin Abi Thalib wa Fatimah Zahra. Allahumma ya Allah ya ilahana ya Allah bihaqq nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ij'al hadhil aqdan sahihan aqdan maqbulan waj'al hadhil aqda nafi'atan mubarakatan lil arusin warzuq lahuma rizqan tayyiban halalan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين صلى الله على سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم سبحانك ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك Hayu hayomi wa hangayomi kados-kados kepareng sampun syaga ing gati sawega ing diri badhe lumampahing tata cara panggih temanten mewah krobongan sangga sungkepan kepareng badhe kaprayosaken dening Ibu Juru Sumbaga saking griya rias pengantin Emilda ingkang dipun suwi dening pandheripun Ibu Emilda ingkang mijil saking desa Bogorjo Kecamatan Japah Kabupaten Blora. Awit kepareng sampun syaga ing gati sawega ing diri badhe lumampahing panggih temanten mila kunjuk Ibu Juru Sumbaga anggen nyuwun martesaken lumampahing tata cara kasebat kepareng kula diraken panggih temanten kekalih kabeh walda embaning gangsa kodhok norek. Was dumugi wahyaning mangsa kala pangging Sri Atmaja temanten kakung mewah putri ingkang hamestuti ila-ila ujaring para kina ingkang sampun jinempana nganggen cinandi ing awiyat saha ingkang tansah nulang edi endahing budaya luhung marsudi mardawaning budaya tulus budaya ateges budidaya kang tuwa saking osi ing penggalih wondene tulus mengkuwerti saliring pakerti tansah tumuju ing kautamin kawuryan Sri Atmaja temanten kalih kepareng sampun lumampah lunan tumuju wonten sasana kang piriji kawis tor kekalipun sami haja jawatasta pantondo yekti wiwit dinten punika jejer pamestri kepareng sampun siyaga handhedhe sedaya pamurbanipun kagarwa
Kepareng sang temanten kakung rucat canela nuliti ganti nampak ngantos pecah. Kawis tinggal rinengga werni jene lan pethak. Mengko panyunan wonten ngarsaning Gusti Kang Morba gesang. Mugi manunggaling jalu lan estri enggalo pinaringan turun. Sigere sang temanten putri Hamiji samparanipun Kang Garwa. Pralampita jejer paestri Hamiji ampianipun Kang Mraka keparengangi cali Sukerta ingkang tumempel wonten ing jiwa raganipun Kang Garwa. Mugi ilangna sak marga-marga. Lir gumanti sukunipun Kang Garwa kapinaringan wijian ingkang mengku pratonde jejer pawestri Syaga Handada sedaya pamurbanipun Kang Garwa. Sapari ponaning temanten putri Hamiji sampeyanipun Kang Raka tumuli kalanting kajuweningaken ingkang winastan junjung derajat. Pralampita bilih jejer priya badhe hanjunjung derajating wanita satraji kaliyan derajating priya. Sinambung ibu juru sumbaga kepareng hamurba wujuding panjang ilang. Panjang ilang kang wujud kendhi pratala. Kang wujuding kendhi kang isine kebak kaya wening kang suci. Ingkang kapendhet minjil saking pitung sumber. Kepareng badhe kaumbengaken ambal kaping 3. Mengko pralampita bilih Tri pakara manungsa ora weruh nanging diwenengake budidaya. Yaiku kang sewisan tumekaning rejeki, kapindhone tumekaning pesti lan kaping 3 tumekaning jodoh. Kanthi kebak ing pangerti-ngertingen ya ibu juru sumbaga hamurba wujuding panjang ilang kang awujud kendhi pratala. Tumuli sang temanten kekalih pinaringan unjukan toyaning kang suci kasebat. Mengko panyunan wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Welas lan Maha Asih. Mugi gesangipun putra kalih tansah pikantuk seseger saking pangayumaning Gusti Kang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kawis para sang temanten kali sampun jajar sumanding genya juwening kepareng risan teman kali aneteping tata cara sinduran. Bapa Sriyana kepareng asta pancawing sindur lumampah lon-lonan tumuju wonten sasana rinengga. Kawestor Bapa Sriyana Hanudin lampahing putra kalih tumuju wonten ing sasana rinengga utawi sasana palengganing Sang Raja Miwah Prameswarinata. Kados kepareng sampun prapting undian kang turji lulus raharja panggih mulya lumampahing tata upacara adat panggih temanten.
sigra badhe pun lajengaken lumampahing tata cara candhaipun kang sinebat krobongan jangkep. Nggih Mas Udin, saya sudah di lokasi. Kajengaken bobot timbang utawi timbang pangkon. Kepareng Bapa Sriyana badhe hanimbang putra kekalih. Temanten kakung lenggah wontening jengko kanan. Temanten putri lenggah wontening jengko kiri. Pralampita bilih wiwit dinten punika kekalihipun karengkuh kados putra pribadi. Jejer sepuh boten badhe bedak-bedakaken pundi putra mantu, pundi putra pribadi. Badhe kagulwentah kados putra pribadi. Ingkang salajengipun wisudan utawi tanem jero jejer sepuh badhe legaken kang putra wonten ing margining kasainan. Kajengaken kacar kucur utawi tampa kaya. Awit risang temanten kekalih sampun neteping adnika utawi ijab kabul. Mila wiwit dinten punika kekalihipun kepareng sampun hanggadhi tanggel jawab saklebeting gesang ing Bali Wisma. Linanggung jejer priya kedah tanggel jawab nyekapi kabetaning gesang lair tumutusing batin. Risang temanten putri kepareng gelar kacu gembayu kinen hanampi guna kaya peparengipun kang garwa badhe kaginaken miturut kabetaning gesang. Kacu gembayu tumuli dipun bendeli katetepaken wonten ngarsaning rombolan ibu. Mengko pralampita bilih senajan putra kekalih sampun mandiri ing pribadi badhe tansah nyuwun pangayoman saking ngarsaning tiyang sepuh kekalih. Paripurnaning kacar kucur utawi tampa kaya kajengaken dhahar bogong jenang Pancawarna utawi kang sinebat dhahar klimah utawi dhahar walimah. Kepareng temanten kekalih dhahar sesarengan ingkang kadhahar winastan sekul rending nedahaken bilih lelampahan ingkang badhe katindaken pinanganten kalih wonten ing bebrayan mugi tansah manggih bagya mulya saklami-laminya. Kawis toro risang temanten kekalih sami dolang dinulak pratonde yen kekalih pun kepareng sampun manunggal dados tunggal nyawiji cipta rasa budi mewah karsane. Lir gumanti genyo
temanten kalih gendho sami dolang tinulang paripurna dahar walimah kajengaken munjik toya wening sesarengan toya wening kaunjuk dening temanten kalih ingkang sinebat unjukan toya wening kawis tara risang temanten kalih hal sami ngaunjuk toya wening kang suci mengko panyuwunan wonten ngarsaning Gusti kang murbai gesang mugi saklebeting gesangipun putra kalih tansah pikantuk weninging penggalih saha menepi kalbu satemah badhe panggih pagesan kanthi hayu-hayem miwah hangayomi paripurnaning unjukan toning paripurnaning tata cara kurbangan badhe pun lajengaken sungkem pangabekten kepareng teman kalih badhe semungkem ngarsaning rombongan ibu sampun badhe nyuwun ide pangestu kepareng sampun sumengkem ngarsaning pepodo rama lan ibu miwit tinggalnya sumengkem ngarsaning bapa Sriyana dalah ibu wartine rama ibunipun temanten putri kanthi kebak ing suba sita lan katresnan kang putra ngaturaken sungkemipun Kanjeng Rama lan Ibu kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk dhateng panjenengan Bapak miwah Ibu kenging panuwun ngaturaken kunjuk dhateng panjenengan Bapak so Ibu ingkang kepareng sampun kula wentah kula witalit ngantos diwasa ugi kepareng kula nyunagungi pangapunten Ibu kang kathah sedaya pakul kali panjenengan Kanjeng Ibu. Kula nyuwun pangapunten Ibu. Awit kula ngrumaos dados putra panjenengan dereng saged damel penging panjenengan. Kepura-pura sing damel gelaning para panjenengan Ibu. Mila kepareng kula nyunagungi pangapunten. Lan ugi kepareng kula nyuwun rindaning panjenengan ugi pangestu saking panjenengan Rama Ibu. Awit kula pitados rindaning Gusti punika gumantung saking rindaning panjenengan. Mila kepareng kula nyuwun rindaning supangestuning sing panjenengan Ibu lan Rama. Lumengsir saking ngarsaning Rama ibunipun temanten putri tumuju ing Rama ibunipun temanten kakung ing ngarsaning panjenengan Bapa Yasmin miwah Ibu Kisni kang putra ngaturaken sungkemipun. Kula ingkang kepareng sowan wonten ngarsa panjenengan Kanjeng Ibu lan Rama ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsa panjenengan. Kula ki kepareng ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit
saking labuh labeting panjenengan keparing sampun didik gruwentah kula ngantos dewasa. Kepara kula sampun madheg ing pribadi badhe gesang bebrayan. Ugi keparing kula nyuwun agung ing pamunten Ibu lan Bapak. Kula rumaos dados putraning panjenengan dereng saged damel bingahing manah panjenengan. Kepara kula asring damel gelaning panjenengan. Asring kula nglirwakaken dawuh-dawuh panjenengan Rama Ibu. Duh kados pundi yen kula boten pikantuk aksama saking panjenengan. Kula nyuwun rindaning panjenengan ugi pangestu saking panjenengan nggih Rama Ibu. Tumetes waspaning Rama Ibu dupi nampi sungkemipun putra kekalih sampun keparing-paring ide pangestu dhateng putra kalih Rama lan ibunipun temanten saripin sigra lumengser tumuju wonten papan palenggahan sakawit. Mekaten lumampahing tata cara adat widi widana panggih temanten mewah krobongan saha sungkeman ingkang sampun dipun pratitesaken dening Ibu Juru Sumbaga panjenenganipun Eyang Putri Giar, Ibu mantan Kepala Desa Mbogorjo Japah. Kaljengaken petik citra kepraben kunjuk kadang after digital foto wedding saha video wedding kasumenggaken ugi kadreken mustika video syuting inggih kalenggan menika kepareng sampun nyawiji ambudhut lampahing tata cara paewahan manten wonten dalemipun Bapak Sriyono Kepala Dusun Gade Desa Sendang Rejo Kecamatan Ngawen Kabupaten Blora Jawi Tengah. Sadrepipun tumapak ing tata cara candhaipun samangke badhe wontenaken pangosan walimatul arus namung kadang temanten dipun foto rumiyin kalian juru foto monggo kunjuk sedaya kemawon para tamu keparing jengkar saking palengganipun kadhiraken tumuju wonten sasana boga sapul anggrabi pasugata dedarian mewah unjukan ingkang sampun dipun samaptaken. Monggo Bapak Ibu duduk dulu, jangan pulang dulu. Nanti setelah acara ada pengundian nomor yang di bawah kursi, nanti diundi. Ada hadiah sepeda motor, kulkas, mesin cuci, magicom, kambing. Nggih, Pak Won iki sekalian pitulasan. Nah, nanti diundi setelah acara. Mula ampun kondur yen. Volume HP tambah, Mas. Badhe dar malih monggo Bu. Dar malih monggo. Bakso mundhut malih mboten napa-napa. Mun diniati hormat panjenengan. Monggo dar malih monggo.
kenderin. Hadiahnya pun dicawisi Pak Lurah, tenang mawon Pak Agus. Pun dicawisi Pak Lurah, pun tenang mawon. Lenggarin, kinararin. Sampun keparing jengkar saking Sasono Rinenggo Suryan Mojo temanten kakung Mewah Putri kanthi mantin dening Rama lan Ibu badhe keparing lumampah tumuju wonten ing panti busana saperlu badhe gantos ageman busanipun. Kawis toro sang suba manggala ya sang pangarsa lampah ya cucuk ing lampah. Panjenenganipun Dimas Bagus Penceng Pandawa. Manja meneh ceng. Nanya. Kawis tara tinata kanthi indah pabarisaning kiraping temanten. Mengko endahing gegayuhanipun pengantin kekali anggennya badhe hanteping bebrayan wonten ing madyaning agung. Ing ngajeng sang pangarsa lampah utawi kang sinebat cucuk lampah. Gendolo maksa ngageng anengaken reh kasusilan sinambung wonten satriya kembar ingkang kembar busanani pasuryane sampun anggilar-gilar ugi temanten kalih sageta kembar cipta rasa budi mewah karsani ingkang mengagem busana raja Mewah Prameswarinata lumenika ta mustikaning pargian kang sinebat temanten kekalih angguripun lumampah tansah agekanten asta prasasat datang besok pinisah senajan pinara sastra negaken bilih kekalipun kepareng sampun manunggalan wiji cipta rasa budi mewah karsani. Nuwun keparing temanten badhe gantos busana mila kepareng nenggo sawetawis Mas Penceng, monggo Mas Penceng sampun ditenggo ibu-ibu saking Laban. Nggih. Nggih pokoke mungkin manggi Pak Lurah mongke. Urusan nggih bisane penanggung jawab kepala desa. Mas Penceng monggo Mas sampun dipun tenggo ibu-ibu saking Laban Mas. Nggih, kersane manten gantos busana panjenengan lan kula ngibur para tamu. Wis kesusut dang kondur ae kok. Monggo pinarak Mbah. Ngono Gus. Monggo Gus Yai, monggo. Pinarak. Assalamualaikum. Lho kok kiai aku malah. Malah kiyaine sampun malah kula menika. Kiai kedua kok.
Assalamualaikum kados Mbah Soleh kula. Anjing matur sembah nuwun ndherekaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kurang semangat niki tiang Laban pun dahar sedanten apa dereng? Sampun soto. Oh, tasih kurang setunggal to. Monggo niki nakirane gugup niki bontot kemawon mboten napa-napa. Bontot sego jagung napa rames, Mbah? Mengke tak suwunke kalian Mbah Wo menika. Iki alhamdulillah menika ndherekaken sowan mangayu bagya wonten dalemipun Mbah Wo leres. Nggih leres. Nggih, menika kanthi ndherekaken panjurung donga pangestu kalian Mbak Dotul sama Mas Agung. Mugia tansah pinaringan rahayu selamat wilujeng tanpa pambeng. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah duwen warahmah. Amin. Amin. Niki kinten-kinten nganteni tiboyong teng mriku dinten napa niki kinten-kinten? Nggih, pangapunten mboten ngertos. Mas Penceng non Dalem, sewu. dalem. Tadi saya didhawuhi Pak Lurah. Pak Lurah. Mengko nek Mas Penceng wis rawuh kirapke Mas, Nggih. aturi tindak nyedaki aku arep didhawuhi. Panjenengane Pak Lurah. Pak Lurah insyaallah juga sedang termasuk kerja warga Kang Permadani nggih Pak. Leres nggih. Pak Lurah ingkang pundi? Yang ngagem baju putih pakai songkok. Mbok arep dikapake gak ngerti kon nyedak. Nggih. Nggih. Bekti kula kunjuk panjenenganipun Bapak Lurah. Nggih. Kepareng kula badhe ndherekaken sowan kalian panjenengan kula nyuwun idi berkah pangestu Mbah Lurah. Apa njuk sangu apa pangestu? Ya cethane ya ambek sangu barang. Nak berkah tok ya kesuwen aku iku cethane sangu barang. Ampun ala Pak Lurah ning ngoten-ngoten bareng gak apa enak kula. Kancane ya dipikirno no. Maksude sae kok jerune ra karu-karuan ngono. Tadungake Pak Lurah ingkang nyawer kula tadungake mugi-mugi rezekine lancar amin. Barokah keluargane amin Allahumma. Barokah putra-putrine amin Allahumma. Amin. Pikantuk swargane Gusti Allah amin Allahumma. Amin. Sing badhe ngersake swarga monggo 200.000 mawon. Cek Ceng, Pak Lurah niku kagem Penceng napa kalih kula, Pak? Duh, niki Kalih aku lho, Ceng. Pak Lurah pun mangertosi, Pak. Yen to dinten menika Penceng mekare wayahing guling menika. Dadine gelem ra gelem, aku dadi wong ra patek butuh, Pak. Nyoh, gawa kabeh. Walah, tenane. Engko nek rampung jijitan lho, Mas. Lah anak kula estu dhuwit ra patek butuh ngapunten Pak Lurah. Kula ning omah dhuwit 3 sak urung guntingan, Pak. Wah, kemen 3 sak dhuwit ta opo? Wah, aku nak gebres e metu kok, Mas. Geblas iki metu dhuwite. Metu umbele wadah. Tak kira Apa sing dhuwit. ngomong umbele menika? Nggih. Niki ngapunten wonten undian apa terus gak wonten undian? Nggih. Ini kursi sudah dikasih nomor. Ya, nggih. Nanti diundi yang nomornya keluar dapat hadiah. Aku nggih mang nggih bengi metune 14 Mas. 14. Rencana 14 iki. Oh, rencana Iki 14. tenanan ta ora jenengan gegek ngapusi. Iki nomornya lagi diketoki ora rampung, nunggu sik. Oh, ngentosi. Ngentosi. Nganti jenengan ngapusi tiang Laban dilebokno. Lakon dilebokno danyange Kang Wan kowe wadake. Aje, lah kanca-kancaku ndi iki adane? Once Putri Domas Manggolo. Ayo, Dek Mas Manggolo sini semuanya Ayo yuk. sini dulu semua. Kendang rampung sisan niki sale menika nglaban menika Nggih. nembe gencar-gencar, Pak. Gencar napa niku? Setunggal mbako loro lombok. Lombok karo mbako. Dadi teng mriki kegiatan nyunduki mbako dipun pending riyin nggih. Menika ndherekaken mangayu bagya kalian ponakan sedulur menika saking panjenenganipun Mas Agung. Mas Agung. Ngapunten niki Mbah sing kagungan kersa mriki Mbah Wo. Mbah Wo. Nggih. Ngapunten kula ndek wau dipun pekasi kalian Pak Wo sanjang kalih kula mangkaten. Mas mengke besan saka nglaban ampun kesesa kondur. Nak saged ken nginep teng mriki seminggu ngoten terus e. Sale kon lha opo? Pak Wo menika berase kathah. Ngono. Bar nyelepno gabeh 20 sak tunggu digawe iki kok luweh. Tak kira karo dikon ngocor jagung ning bengkoke. Ampun anjenengan niku. Aku ayo do Mas Manggolo rene. Aku nak ra garo lah iki lho. Aku angger petok cangin ngene iki seneng kura karo-karone Mas. Ayo. Sini jejer.
Nggih. Ngapunten mboten usah ngeten mboten napa-napa, Bu. Syuting kok jenengan. Ayo sini, pegangan ya. Perkenalan satu demi satu, jenenge sapa, omahe ndi, kelas piro, cita-cita kepengin dadi apa. Oke? Siap? Pak sing megang mic sih. Ayo, namanya siapa? Sing banter. Jengenem sapa kok tak cukur bringosem lho kowe. Mosok manggolo umur 13 tahun bringose wis koyo pager bali desa. Ngerencek, namanya siapa? Ayo. Nama saya Restu. Restu. Omahe ndi tu? Rumahnya Trembulrejo. Di Desa Trembulrejo. Trembul kono berarti. Ya. Kelas piro tuh? Kelas 2 SMA. 2 SMA. Donga terbaik kanggo Mbak Dotul sama Mas Agung, semoga ayo. Kejane guyu ta mentar gusi ya. Peh-peh panas kok mbok pentar gusinem terus. Ayo, semoga keluarganya amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa ngafiatan fi jasadin wa ziyatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qoblal maut. Malah tekan ngono. Kok melu amin barang iki. Aku ngawur kok malah mbok amini barang padake. Ayo sing ora pakai blangkon ngapunten niki saking mbahwa bocah niki trek kandhanane angel nggih. Mau blangkon niku empun ngagem blangkon ganti empun ping 5, Mbah. Bocah iki trek menawa ukurane gegeden wae. Kok nak cilik kecilin gegeden. Ayo, namanya siapa? Nama saya Ardi. Hah? Ardi. Heeh. Ardi omahe ndi, Di? Nang Rejo. Ndang Rejo. Iki kena apa gatel tapi kok mbok cekeli terus ae. Kok amen ngene ae aku. Ora nak ucul. Mas Ardi kelas berapa? 7. Kelas 7. Cita-cita besok nek wis gede dadi apa? TNI. Oh, TNI. Tak dongakno muga-muga dadi TNI. Aku lah biyen ya padha dadi TNI tak kandhani. Kanca-kancaku AL angkatan laut, aku AD alhamdulillah. Angkatan Dami ngarit. Wow, kula ngeten iki ibarat mbak-mbak ngeten iki dulur-dulur kula. Mbak Yuni kula paling jos nak teng mriki. Nak teng mriki paling Pak Camat ngoten garwanipun SH ngoten SE ngoten niku pun cekap. Mbak Yuku iku titele dhuwur Pak ngapunten nggih. SPD MMD. Wah, Pak Yudi pedhot bojone kok. SPD MMD menika sekolah pedodel mergo meteng dhisik riyen nggih. Dadine titele sak monten. Gantian, ini Dek. Nah, sini. Bocah iki nanti pacak iku menenge rasa guyu terus iku delok alisem kedawan kaya buntut sapi. Maju sini sayang. Ah, paring asma Mbak sinten menika? Alah. Bocah dek ngene lagi mengolambene ketinggalan ning ati pun trenyep. Paring asma sinten menika Mbak Ya awak Gusti. Kene kok aku ora kudu ijo lae. Bojoku ning omah nak wong kene gingsul siji ketok manis, bojoku gingsul 15 apa. Dadine ayo namanya siapa? Kak Sido. Namanya sinten nggih? Ayo namanya siapa? Siva. Sinten? Oh, aku adalah Siva. Jangan panggil aku anak kecil, Paman. Siva kelas pinten? 1 SMA. Anggo mik sing banter kaya lesuwe menawa. Ada perene mriko lho gen wong laban gen roh, iki lho wong kene ayu-ayu nggih. Siva. Lho, ki lanang ta wedok Eva? Niki ngapunten jaler napa ekstrim menika? Brengose kok kuwet lera karo. Mbak Siva kelas berapa? 1 SMA. 1 SMA. Cita-cita kepengen dadi apa? Alhamdulillah dadi nganten ya. Tak dongakno muga-muga yang cepat ketemu jodone sakinah mawaddah warahmah. Gantian, gak kepengen rabi karo aku apa piye? Oh gak cocok. Gak cocok kelahiranku Kemis Pahing kini cuma Desember jarake buntu, Bu. Gak cocok jarake buntu. Nah, menika ingkang alus menika. Nggih. Sing ngakon nyekel mic sapa kok kemlancang? Urung-urung nyekel mic, namanya siapa sayang? Dina. Apa? Dina. Siapa jeneng ada dinosaurus sih ndak enak, Bang. Aku kok kesel.
Namanya siapa sing banter? Dina. Oh, Dina. Nggih. Wah, niki kula umpamane rabi karo niki rekoso, Pak. Ora mati gerang, mati geringen nggih menika. Wong wedok judese ra karu-karuan iki. Bisa senyum sayang? Mungkin bisa? Wah, bocah. Aja mbok sedot-sedot umbelem malah. Malah kejablasan. Namanya Mbak Dina, rumahnya pundi? Sendang Rejo. Sendang Rejo. Kelas berapa Mbak Dina? 1 SMK. A1 SMK. Matematika bisa? Berhitung bisa? Hah? Loh, sekolah SMK hitung-hitung kok gak bisa? Hitung-hitung bisa? Ya, pakai mic. Hitung-hitung bisa? Bisa. Oh, matematika berarti bisa ya. Nah, sekarang tak takut hitung-hitungan iso? Bisa? Ayo sekarang Mbak Dina hitung-hitung 1 sampai 500 ayo. 1 sampai 500. Nah, iki pinter. Nandakno menika wanita kang males utawi mager. Langsung jujuk 1 sampai 500 ya. Satu doa terbaik buat Mbak Dotul sama Mas Agung, ayo semoga Cepat mempunyai momen. apa kok cepat sembuh iki apa iki tanggapane ngantenan ora sunatan kok. Ditakoki dongane apa kok malah semoga cepat sembuh. Mbok anggem bedodok apa piye kok? Iki ngantenan Mbak, semoga balene sing banter nganggo mic gak kupingku ngene nganggo duit entek ngene iki kupingku. Mempunyai momongan. Semoga Mempunyai momongan. momong tanggane yo oleh kok. Momongan semoga sudah. Sitae Mbak semoga ayo ndang muni cepat sembuh apa panjang umur neh ayo. Joget ya. Mas Yudi iku campur sari Mahadewa. Gak ono. Kok aman? Mangke dalu mangke siang. Aku ndang kok gegek ning kene, Cak. Serlokku sak nggon iku tak goleki ning kene digawe nendi ya. Ayo lagu sak puteran karo nunggu menika Mbak Dotul sama Mas Agung nggih. Ampun kesesok kondur, nak saged nginep seminggu pokoknya ya. Niki kinten-kinten sing kepengin tanduk bakso sinten ngapunten. Mbak Pin, wah lagi koncoku Facebook jelas saiki. Alaku gingi maca story 6 sama ora piye. Status malam minggu kayak ngene, malam minggu sendirian guys ngono. Bareng tak parani ning omah malah bediang. Ya, jaluk lagu apa tak kei? Iki padha kok iku mang menter gusi ya, Mas. Kayak rasa nyoteng aku karo kowe geding aku tak kandhani. Kayak nggon nyoteng aku tekan sirahku mbok enggak-enggokno kok. Nyoteng iku nderasa awak kabeh piye kok. Bocah iki ketoke goblok ning tenan koyoke. Tukang syuting kok ngono. Iku lho tak kandhani awur ibu-ibu lerekane bukai lho. Heh. Awur ibu-ibu lerekane buka. Oke yo wis. Yo wis. Tukang syuting petok aku amoh wis. Ayo lagune apa nanti puter sing penting dan dumbleng-dumbleng. Ya. Duwike wis tak jaluk ngingi ya, salah ya. Mbak Dotul udah selesai, kalau udah selesai nanti tak jemput ya. Sampun rampung Bu? Oh dereng. Nggih ngapunten perkawis pesenane klambi saking Pak Wom menika ingkang rega luwarang nggih. Menika kandele klambi salin menika udakara wonten 10 pesagi kandele klambi menika nggih. Dadine menika beniki napa niku ra didangu ngapunten nggih. Nanti kalau udah ready, Mas Agung udah siap? Siap Mas Agung? Sampun. Takokku Agung gak jenengan Kok sampean sing malah nenteng modele. Lagune diputer Mas. Loh, terserah. Yang penting rancak ninggal katresnan campur sari ta apa. Ayo. Kesanipun menika ninggal tresno saking panjenenganipun masyarakat Nglaban kalih pundi niki Ndang Rejo. Sumpah cek jumblek tanggapan rene lagi ping pindho aku tak kandhani. Teng mriki sing digawe loro tas sitok ya, Mas? Sing digawe sitok ta loro? Loro. Lho iya piye? Iki tok.
Si tak joget-geti wong kok ndang aku sekadung. Wis kadung disawer Pak Lurah padake. Wah. Balekno nyoro aku malah. Volume HP ditambahi polno. Nah, yo oh. Joget kokono mlebu rono ya. Ayo sini. Joget kok kene. Joget dhewe apa tak warai? Joget dhewe tak warai. Sliramu ninggal aku sahabat karo sapa lanjut sik wong loro iya tak suwun rino lan wedi mugi-mugi Gusti ngijabahi nek wedi joget jogetnya mana tok so kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya doe wuni ngono tok ya ngene tok ae lho nganti tekan kono ngono tok ae so ngene tok ae jogetnya ngene tok ae siap gerak tangan gini ayo terus sing kejak kowe sapa situasi kok melok ae kowe terus 13 tak suwun rino lan wedi mugi-mugi Gusti ngijabahi cewek dulu satu so kapan anggonmu bali iso kumpul kaya doe wudi cewek sini cewek fashion show fashion show ya lol niki bawa ayo fashion show jalan berdua ya apa ya jalan kok tangannya nangis sret-sret atiku nalika sliramu bapak ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sahabat karo sapa asuhun malah kok bojo loro aku kan bagi mugi-mugi Gusti ngijabahi joget ayo muter rambe aku sok kapan anggonmu bali iso kumpul kembar nih kaya doe budi tak kembar to ayo joget sih nah kepengen joget tak mari sekeding aku lali cakep aja sekeding jogetan semut ayo ya jangan tekan kono shooting nang ayo cepat kasubun rino lan wengi mugi-mugi Gusti ngijabahi janji-janjimu so kapan anggonmu bali iso kumpul kok sih lah sikilku pegel ya malah gugupi lah oh so
Sampun, Pak. Kandani sih. Sing ora blakoran sini. Tak kandani sini. Iya, sini. Oh, bener Pak, sasese pedhot Pak iki. Aku ning ngene tenan, Mbah. Mbah mau ngapunten, nggih mau Pak Lurah pun nyawer kula 200 adik Mbah mau. Kula sanjangi Pak Lurah mang pun 200. Mbah ki njaluk Mbah ta ora? Mbak mau utang piro kok tak cateting kok tak tagih nguri ngono ya. Oke, Mas, sapa iki lali aku jenenge? Mas Ardi, satu doa terbaik kanggo Mas Agung sama Mbak Dotul. Ayo. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddin. Kang ngono neh. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Alang gone Pak iku mbok nggo liyane diwarai kok. Kreatif kudune. Semoga rumah tangganya berjalan dengan lama. Nah, amin. So kalau mau sedilu be kok. Cacile kok dongane kok semoga rumah tangganya berjalan dengan lama. Oh gak kesel. Wong aku mlaku ngisor kono tekan kene rasane dengkulku glak-glik kok, Jong. Adake. Oke, terima kasih. Menika kersanipun direken jumbuke swasana saking panjenenganipun Mbak Yudi matur sembah nuwun. Sedaya kemawon Pak Lurah menika nggih rencang kula permadani nggih leres bergata pinten? 13 nggih Pak Lurah. 13. Berarti jenengan tua aku, Pak aku 12 sama. Nggih, sampean 12. Nateng permadani kula tuwani kok padake. Anjir, kersanipun menika ndherekaken ngentosi temanten menika ndherekaken Lukar Busana mengki rombongan saking Laban sedaya kemawon kepareng dipun suwuni ndherekaken foto bersama. Napa Mbak Win ape foto karo aku iso? Fotoku kena nggo mek ora rego 90, Adik. Jebret ngono biasane untuk PKH. Malah ngaten Pak Lurah nggih. Aku lah anggar fotoku tinggu ngono untuk PKH untuk apa sembarang kalian. Oke saking kula cekap akhiru kalam itu sambut lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kepareng temanten badhe kagrapaken lenggah wonten sasana ninengga sinereng Kadang Supo Manggala Dimas Pencing Pandawa Sumangga. Monggo. Mas nyuwun pundhutke balone Mas badhe pelepasan balon. Betake mriki Mas. Monggo beto mriki Mas. Nyuwun sewu. Sebelah oten jenengan, sebelah oten jenengan.
Dibukai Mas tunggal-tunggal Mas. Monggo masing-masing satu-satu mundut nggih. Dikasih satu-satu Mas Penceng, nanti dilepas bareng-bareng. Dari tali bawah aja, tali bawah. Dibakar pakai korek, kalau susah pakai korek aja. Ini nyambut koreknya Mas, pinjam koreknya Mas, korek api Mas. Silakan masing-masing pegang satu-satu, monggo. Mempelai berdua, Putri Dumas, Manggolo, Brismet, Bapak Ibu, sedaya mundut nyepeng setunggal-setunggal balon. Monggo keparing Bapak Ibu, silakan ambil masing-masing satu balon. Nanti melepasnya nunggu aba-aba dari Mas Penceng. Nanti melepasnya bareng-bareng. Monggo Bapak Ibu, kedua orang tua dari mempelai berdua juga masing-masing pegang balon. Teman-teman konco-konco manten juga silakan untuk ambil balon satu-satu masing-masing. Penceng kaget ya. Oke, semua pegang balon. Jangan dilepas, melepasnya bareng. Diangkat tangannya. Semua diangkat tangannya. Sembari berdoa. Semoga hari ini kedua mempelai yang melepas masa lajangnya memasuki kehidupan yang baru, membina rumah tangga, senantiasa mendapatkan ridho dari Allah SWT. Jadilah keluarga yang bahagia, sakinah mawaddah warahmah, kekal abadi untuk selamanya, dan selekas punya momongan. Silakan kameramen bisa untuk kasih aba-aba, monggo dipersilakan. Lepas, tepuk tangannya semua, tepuk tangan. Silakan kembali ke barisan, masuk menuju ke pelaminan bersama dengan Mas Penceng Pandawa. Di kartu aman. Wes ono kopi ini burung. Wes. Tinggal turu sih wae. Kan tadi Penceng jam 2 paling.
prosesi pelepasan balon bersama dengan kedua mempelai pada siang hari ini menunjukkan bahwa sesi acara di detik akhir siang hari ini di acara pesta pernikahan dengan Bapak Sriono dan Ibu akan menuju ke sesi terakhir, dan kami sampaikan terima kasih untuk semuanya tamu yang telah hadir dan untuk berikan dua restu ucapan untuk keduanya. Kemudian kali ini dilanjutkan dengan sesi foto bersama. Namun sebelumnya ada sesi pemotongan kue. I will always love you, kekasihku. Dalam hidupku hanya dirimu satu. I will always need you, cintaku. Selamanya takkan pernah. Pemirsa yang berbahagia, hari yang cerah seiring senyum bibir nan merah. Secerah sinaran mentari menyambut tatapan bahagia dua insan yang hanyut dalam lamunan malam pertama. Pijakan langkah demi langkah menuju panti busana, seolah menggambarkan terangnya langit berpelangi yang melukiskan wajah berseri yang terbuai dalam kenangan dan senyuman yang takkan terlupakan. Malam yang penuh keindahan sinar rembulan terasa hangat menyentuh tubuh di antara dua pelukan. Rasa letih dan lelah usai menerima kado bahagia dari sanak kerabat seakan sirna
oleh perasaan cinta dan kasih sayang. Doa dan ucapan selamat dari sanak kerabat dan kedua orang tua seakan telah membuka jalan bahagia yang ada di depan mata. Seiring langkah dua insan yang tiada celah menuju panti busana, terdengar jelas getaran rasa dalam dada yang terpancar dari sinaran dua pasang mata bola. Setelah hari demi hari dilalui, detik demi detik telah terlewati. Kini jalan halal yang ditempuh sudah sampai di taman surgawi. Kelambu cinta kini telah terbuka. Seiring terbukanya kelambu sutra pada pintu panti busana, kini saatnya rasa cinta dan kasih akan terungkap dalam nyata, terpancar jelas saat usapan sayang berlangsung tak terduga. Getaran rasa seakan sulit untuk dibuka, rasa malu dan mau seakan telah menyatu. Perantara rasa kini tertuju pada kado bahagia. Hasrat yang tertunda, malu dan mau, kini seakan telah sirna bersama, tersisih karena cinta. Bak kado bahagia yang terwujud bungkus dan isinya yang telah terbuka. Terbuka pula hasrat cinta yang akan terlaksana. Kado bahagia sebagai saksi bersatunya dua hati dengan bingkisan cinta. Rasa cinta telah membisikkan kalimat indah, merangkum nada-nada cinta dalam kalbu yang penuh pesona. Anggur cinta kini telah tertuang dalam cawan asmara sepasang anak manusia yang memadu kasih. Seakan sirna rasa sabar untuk segera melepas dahaga cinta. Sinar mentari dari balik jendela lembut menyapa mempelai berdua yang telah berpeluk mesra, menikmati hangatnya suasana jiwa sepasang anak manusia yang sedang bercinta. Dunia ini hanyalah milik kita berdua. Jangan biarkan pasang bola mata menatap iri cinta kita. Biarkan mereka menerka bisikan cinta antara kita berdua. Mulanya biasa saja, hanya saling bercanda. Senyum dan tawa terasa wajar-wajar saja. Namun, seolah kini mata, mulut, tangan, dan hati angkat bicara. Di sini kau dan aku terbiasa bersama. Gambaran cinta yang serasi telah seirama menuju surga cinta. Akhirnya, mohon perhatian kepada keluarga yang berada di sebelah kamar bahagia ini untuk mematikan televisi dan peralatan komunikasi, baik telepon rumah ataupun HP Anda, karena segera akan kita ikuti upacara yang selanjutnya yang terangkum dalam upacara Hasta Pora. Pemirsa yang berbahagia, demikian tadi serangkaian acara resepsi pernikahan yang telah berlangsung sesuai dengan apa yang telah dirancang, disusun, dan direncanakan oleh keluarga. Mengucapkan terima kasih dan selamat berbahagia. Akhir kata, tiada kado yang terindah yang pantas untuk kami sampaikan kecuali doa bahagia. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.